spesial Kang Parvin ya dari Bapak ya. Arabia Production. Masih kamu long Mak Cupri. 1, 2, 3 aku gini.
Aduh Bu Joko dicium Pak Joko. Iki yo rekan Facebooke awak dhewe lho kan. Iya toh? Iza. Apa? Saya gak punya kuota sayang. Ditakoni kenapa gak tahu Facebookan saiki ya. Kan ada kuota aku. Sekedap Pak, harus sekedap ki Pak ayang-ayang di dewa-dewa ning asmara nggih. Pujane sing Mas Joko yang nyanyi harus Dek Nindi Talenta. Nggih, request dari Mbak Nadia, anak dari Mas Joko. Nggih, anak dari Mas Joko. Request dari Dek Nadia dan Dek Niko. Ayo. Ki lho rekane Facebook awak dhewe. Oh ngono. Facebooke apa? Saka Facebook iso dadi seduluran. Seduluran nggih. Aku lali ya kandene badhe kuota. Iya itu mbaknya jebule asline wayu Kak. Beda sama foto. Biasane fotone sing ayu ketemu asli. Walu. Lho iki lho fotone gak patek lho, asline cantik. Ayu. Age kira muni ayu tuan rumah. Bayar ke? Potong bayar. Ayang. Yuk semoga yuk katurut Ibu Mas Riah, Mama Mas Riah nggih, semoga yuk nak cayu Nindi. Talenta. Semoga